Ada Waalaikumsalam. Zalfa, anak apa? kula pada tanggal menapa nilai kulang kirang nggih? Sekedap nggih. Inggih Bu. Awakmu kelas apa? TJKT setunggal Bu, nomor absen setunggal. Nilaimu apik kok, Zal. Jadi ora perlu perbaikan meneh. Ara lan Alifa iku nilainya kurang, perlu perbaikan. Inggih Bu, matur suwun. Ara Alifa, aku diutus Bunanda, kowe sakloron ditimbali menyang kantore Bunanda. Oh, iya ya. Sun ya. Assalamualaikum Bu, nuwun sewu. Ara Alifa, waalaikumsalam. Wiosipun kula lan Alifa nilai pun kirang nggih Bu. Iya, Ra, kudu luwih rajin lan semangat yo, ben ora perbaikan meneh. Gitu gasek. Inggih Bu, matur suwun.